Tak kirim lah dalah ayo ra nana lho pes diwayang apik lho ayo parani lho ayo ana alus manis nengse Nano ayo maswenggon kula lana goleki si podang pita kanca-kanca tambah padang meneh apa mergo makane era baru rumah makan Padang. Babunga hengan neno iku. Oh iya ya. Mbuh. Ayo. Nyanding bisa dadi. Noeno. Tombo. Yo Kak. Halo lawe Laluran nang goleki sing tak sayang Mulamun pemikiran oh ora koso iso Ompake Gogomina ya, Tru. Nggih. Kendane Gogomina.